Mugi katurangan wirjing lawuh dumateng Bapak Ibu para lenggah. Matur kenging panuwun rawuhipun mugi dados amal ingkang manfaat, amal ingkang sae. Allahumma amin. Ya sesarengan campur seri Sonia. Saben dina mung ngelamun jring sepi sepi sampun namung tansah katulung wewayangan mudhun kang mas wong lintan-lintan bisa lali saya rujit tansah kumatir ing pandu ing netra apa iku sirang mas citrine janji misaki katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu. Alah kasep ra ngenteni aku kok ya. Ya, aku lho suwun kok melok iki lho kaya. Senggake Senengane jan. kaya ndisi kancane ya. Arep senggake jawaku kok takon nyawang aku sik. Oh, Aku wis kode-kode ready apa sih. ora ngono kok ya. Oh, satu. Ayo Dak. Mongko Kang Mas katresnanku kebasane kan bisa dinungku jodoh prasetyaku tagor beneke jiwa lan ragaku. Sesarengan campur sari Sonia. Sowan wonten dalipun Bapak Didit Ribut Prasetya. Kala Ibu Yuli Winarni matur suwun Pak Bu. Mugi tansah pinaringan kesehatan Allahumma amin. Ayo Dak. Saben dina mung ngelamun jering sepi sepi sampun namung tansah katulung wewayangan
Weh Jan